snacks. Mau piring kanan deh. Kuning satu. Oi. Dadi loro ki, dadi loro siji maning. Sending maning, sending maning karo kae sih. Wis, trit gawang jero. Maringa namo menunggu aja nakon nang L, nakono tempatnya. Iya, iya bentar. Iya, gawang jero. Iya, kok gawang jero kuat ora, abot. Nyelek. Enggak. Gila, amok temen sih kiene. Kenong suwi. Sebentar. Kenong kerdal sih gue tendong mah. Yang tadi